masih bersama Abas Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Bosku. Wah. Lah koyo ngene resike apa nek buah iki? Kawasan lek luwes iki koyo lapangan padang golop. Lah iki buah keri, Mas Bro. Kene. Wah, piye weh lek mung ngerai. Keri kabeh. Beh. Ini dirasa. Ini kira roh bosnya marah-marah ya. Rame ya. Ini dirasa. Bos. Wih. Wah, assalamualaikum bos lo. Yo, waalaikumsalam. Jumpa lagi Apa Channel bos. Yo, gila. Lanjut. Panen sampai lagi bos. Oke. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Cum. Wah, penak pol apa enggak? Bos toh, copen. Ini aku lagi munyir-munyir. Oke. Enak. Toh. Rodok abang dirah. Ora nek buah ya. Oke. Wih, ngarepe. Piye gak iso ditinggali ya. Iya, tak tambah. Hoi, coy, coba bandang. Tadi coy. Piye to buah iki? Mbah. Ngene yo. Ngene carane. Minggu ceblok bareng iki kan weh. Ceblok bareng yo. Iya, woi, wah, iso woi, oke, matang, tangga pinter ya, Bayan, yo, yo, habis sih, oh, nengen, ngomai tengen, kiwong ini wong, wah, aku main gue nih, cowok resik ini, tapi lek resik, lek gue nih, gue opor ada buat, ah, gila, lo, satu, yo, habis sih. Wah, ini kena nge tahun anu bodoh ya. Nge sanggup poso. Poso, ayo. Anis panggang, siap, bosku. Yo. Panggah masuk pokoknya. Wah, kayak saset masih ya. Tapi iya kayak. Di. Wah, dua-dua ya. Wah. Wes. Yo, siap mas. Yo. Wah, beruah. Tenan lagi. Ayo, nah, habis sih. Wih, nah, entah nih. Wah. Nah, mas. Entah. Wah, si nyusun kaya ngono wong. Yo. Entah nih. Hai. Wah, enggak enak pokoknya. Sop. Ayo burimu ae. Habis sih. Wah, iki ya bojo njaluk seragam pangga keturutan lek carane ngene. Heeh. Seragam senam lek draben del. Wah, meh kecebruan, Bros. Iki yang mateng nek. Iso iki. Buriku. Drambane anu senak apa? Senam, apa? Seragam senam. Seragam senam. Senam. Sepatu nih wayang ganti iki yo. Mas, sepatu teh jebul kabeh, Mas. Oh, yo, habis sih. Lem. Mrimu ae. Ana. Wah, yo mateng. Wah, piye kok sok kayak ngerah iki, Mang. Yo, habis sih. Entek ning kono. Wah, jan karek mihi dili modele. Yo. Enak ae. Bandang tukang nyusune. Yo, habis sih. Kene sitok iki. Tos, sitok ditrateni. Ora nek sitok ya nek loro. Ketan ya? Iya. Ah, iki nyepet kono numpang kok. Oh, alah. Cau bilang, "Eh, buriku, Nek." Wih. Turu? Wah. Turu penak. Turu penak. Sopo mbayar? Sopo mbayari? Tura turu. Enak. Apa sih? Wah, tenang jane wae. Kowe lek tak syuting kok mbuh modele merajalela ngono modele. Cuh, enak lah mau ngecap. Boom, yo. Nah, semangat lah sing
modelnya semangat tak sing ana aku. Iya, ya tak wis poko ora nek kengingan. Merining titik kok ora sapu. Ho. Yo, ayo. Nggih, madurene. Habisi. Sem. Isi to. To. Pokoke abang habisi. Ki nah sitok e. Sitok diklumpukne dadi akeh. Nah. Ki madep rene yo. Bangga. Yo. Wah. Lu kler bos. Wah, iya weh. Rapo. Ki. Entak no iki. Telu iki. Wah. Boleh masalah ngecop mengecop iki tak serahne kowe. Iya. Iya, glubuk. Iya, wes. Ta. Entak no. Ya piye? Ya kadang gede, kadang cilik wong jenenge buah. Wah nyote kalau tuh angkring-angkring ini suaranya nek virus, nek virus sih asli virus sih. Mana sih? Wah, piye rasa semangat sih. Oh, enak. Entek nih. Habis sih. Beramangan. Oh, weh, oh. Enak koyo ngene kae. Pokoke elek tapi buaya nek loro ya telu weh. Kowe pangas semangat ae anu. Oh. Iya. Ho, habis iki. Oh, ceblukan iki tak serapa. Wah, jan. Wah, jan kok rek mihiti limo dhele. Tus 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 tus. Ya, yes, ya. Yo. Ye. Enak ne. Enak yo. Ah, teh men yo. Tak ne pisan yo. Weh, piyo piyo. Iki kafe mateng deblok ndasku. Udus yo. Hop. Wah. Kowe kowe gede. Gede bos. Ayo. Nemu iki, nemu iki. Blung. Yo, kene. Oke, siap. Yo, siap. Wah, wah. Ayo. Glubuk. Di? Wah, ini sih. Wah, dong. Yo. Ayo, cik cita. Entah, naik, Jan. Entah, naik, wih. Entah, Jan. Yo, apa tinggalnya? Ayo. Selak. Wah, has. Tok. Oh. Rai entah eh pokok ndak eh wak keh buah yes yo gila info biji boleh ini wong penak anak bos eh biji kan ngepak samping buahnya di dirah yo mubung pisan terus terus Beda antai kono. Wah, buah telu kok, bodi gede. Wah, papat. Masalah. Iki ne. Yo, habis si. Hey yo, gelap. Oh, oh, kayak ngarepe kae. Kiloro, wis to. Kayak telu, wis to entek no. Nyarah ae. Nek murah model piye ora enek masalah iki. Bose wong los sih. Yo. Bose ngerti wong nyambet gawe wong susah piye kok. Ora kok pilih-pilih iki kok. Heo. Entek no. Heh, yo. Gak malek mumet ya. Iki kancamu ya mak sebelah e. Kok mumetnya apa, Mas? Mumet. Gedah tuh kambian. Oh, bae dadu kambian kok. Poh, info biji. Oh, biji. Bos. Woi, Ren.
Habis sih. Ih, stoke. Yo, manut sak isomu. Ngendi? Iki. Yo, sto, bru ono ndas kuri tak apa-apa. Iki mateng lho. Iya, iya. Potongan tolak koyo ngene awake. Piye iki? Wah, iya jane. Iki opo lho, tukang dudu iki, Dilon. Piye lagi Dilon, iki lho wong. Wah, piye lagi jane wong. Nyuting tukang nolak ilang sing ngecop. Oh. Srem. Ana nah. Entekno. Wis to. Ayo. Yo. Entekno to pokoke entekno. Ayo. 4425. 5. Kae nek sitoke dirah ya. Sitoke dirah, loro dirah, telu dirah. 4 tansah demen. Yo. Ayo. Gak. Hai. Ki kawedi iki. Kawedi. Wis cilik opo kuwi? Dirah ana ya, sakne. Belum. Wah, iki anu iki. Iki jan gedine padha karo sing anu iki. Sing tau jaketan kae iki. Heeh, jaketan kae, cah kae. Yo yo yo. Masuk wae ko. Oh, weh ngarepe, ra. Oh, yo nggih. Warane buah piye? Buah pangaka. Oh, geger oh iya ra dirah. Leng. Ayo. Pedot iki. Pedot iki, pedot nih, heeh. Sakne sing nolak. Nyiramu tukang tolak. Kene. Ora wani yo. Wah iki dadi anu dadi wah iki. Wah, iki lho kurma. Nggih, kurma. Kene kurma iki ngene. Kurma iki. Tadi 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 tadi. Masalah, ya kurma. Piye iki iso sawet iso ngene? Kurma. Tak kate. Wah iki tapi ya lekas buah ya, dadi. Oh, kurma. Iki lho, Mak. Iki. Lho ndut iki. Info biji iki. Yo. Habis iki. Lem, leng, lo. Ayo, entak nak pisan. Yo. Rah ya kena. Wi loro lah telu iki kok. Oh. Iki menal lek ngene, nyuting lek ngene iki menal. Lubuk. Oh, info ne biji. Mas e panggah ready. Mas e. Slem. Ayo, yo. Habis ya. Ini apa banget tuh tukang tolak ya. Wah. Ini banter men tukang tolakmu. Tidak wani, tidak wani. Orang yang kancangnya kok. Tidak wani, mati deh. Yuh. Habis sih. Selam. Sitok rapopo. Buah kadang ya loro, kadang telu. Eh, Mak. Nggih. Wae arepe. Jenenge sawit ra iso ngwohne kok. Awake namung ngerah kok. Buruh. Ah, wis e, poh gedhi iki. Gedhi iki. Bleng. Iya. Wis palek buah. Ana ra? Ana. Wah, kuwi lho oke. Ya sitok-sitok tapi oke ben pokok enak. Ben pokok enak, sudah pokok wis sak tan. Lah iya bayi ngono. Benar. Benar ya, lem. Yo. Kae enak kuwi enak. Wis kabeh enak iki loro dirah pisan nih, Mak. Kanan kiri, heeh. Ya loro. Kanan kiri. Nah, tangki. Yo. Iwaku. Ayo. Enak wis to. Takrek, boyok iki. Ki, loro iki. Gandenge piye iki? Wah, iki piye patene ngene iki.
Wah, manut iki piye lek murah e. Oke nek. Heeh, iso. Iso. 12 pisan. Selam. Tebung. Wes tak. Oh, sik. Apa-apa. Oh, kemen buah e. Udah kan ya, ngetetin buah. Eh, cuwi lek ora ora. Ora ora. Ora ora ayo. Senengin duwe. Sing duwe gampang rene. Kuwi biasane rene rung teko ya, biasane nuk. Kuwi macan dhuwure, Mak. Ya alah kuwi mong. Rano. Wisan. Mani ya. Los e. Wah, kuwi ayo ngono ora matenge piye lho. Iya. Mateng. Lah lubuk lho. Sampai potel-potel buahe. Wei. Ki? Oh, wedi. Loro ya? Loro. Kita ke sebelah. Gede gue. Kedulan melaku pangkal dengan tangan loro nyangkuk. Wah, sehatin dalam 45 kae. Wah. Ndak sih ngeluh jadi lek muni gede aduk, Mang. Yo. Gampang mulai. Kawan mulainya apa sih nih? Ayo, tak kuat, kok tak pikul nggo. Wah, pilo, ngarep pilo. Icil irah pisan. Iya bangga. Slum, wih, kanane loro. Wah, pokok koyong ini buaya loro. Iya, iya kok ya buah. Oke. Habisi bangga mulai. Lem. Woi, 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 buaya. Bos. Yo. Hai carane ngene ya Bang. Kelakon kok seragam anyar. Aku mek ku seragam senam kan. Senam. Karo nggih nyanyi. Karo nyanyi. Nyanyi. Iya. Nyanyi rambayar ayo dok pisan. Yo jelas no bos. Bangga lah masih bersama Abah channel. Jangan di skip. Nah. Jangan gagal paham. Ha. Lho. Kayak ngene lho, Abah channel. Ha. Jangan lupa like, komen dan subscribe-nya Mas Bro, Mbak Bro. Dulur-dulur. Oh, yo, habis sih. Info biji. Kayak nyapa kok gembreneng ae. Gembreneng ae iki. Kamu, Pak. Itu engko tak tukone soal. Bayane nek iki soal. Heeh. Pak, anu bojoku njaluk seragam dhek yo njaluk soal. Piye jane wong e? Melu ae. Ndi. Wah iya kae. Oh iya, Teh. Halus ae. Yo. Nah, disi, we. Belah ana. Oh, itu ndas kure tak blek ana. Tapi ya. Wah. Ya, itu tukang ngecap ora aturan kok. Di syuting. Dilebokne ning TV. Malah nyeblok ndas. Wah, jane ra umum wong. Piye ngono aku wis ora paham. Hoi, arek titik. Yo. Slam. Habis sih. Ya, apa kae? Jajuh iki lho. Matang e. Wis iso mulai. Mulai lho anto. Wah. Mat, Bos. Ya. Lup. Matang. Slam. Ya, yes, tak. Ini rezeki anak saleh iki. Turu kae lho wong e. Turu sir pokok. Yo, entekno iki. Yo, terus.
Wes, piye caramu lek iso ngerah kowe? Bebas pol ya. Yo, maju terus. Aja sampai mundur. Terus, yo. Habisi. Yo ngendi? Semanut. Iya ya apa? Tua nyuting diabani. Kongrono. Jane. Ih, kilo. Peruyuk koyo ngene. Kesel. Wah, mulai. Gampang mulai yo. Ndak melu. Eh, yo. Nah. Iya, iya. Wis, timbangane timbang entekne pisan. Oh. Kurang sak. Kurang sak lit. Lit. Yo, Lereno. Oh, Lereno. Ki mateng e? Mateng. Wani. Mantep. Wah, piye caramu? Mucet iki mau, Guys. Bu, oh, toh mana tahu. Ora muka ngendi kena. Leng iki. Oh. Yo kuwi. Urung lho, mateng. Oh, iya, mateng. Piye lho kowe kok iso urung? Kae. Ah. Blung. Tak slon. Iya, ayo. Yo. Hei. Mulai. Mulai. Kok gampang mulai lho. Mulai-mulai ya kan. Sumpah, mumet jare. Iya lho, mulai-mulai. Yo. Ya Li. Iki. Wah, juta kan. No. Juta. Tak. Oh, tak. Bayaran. Ngendi wae? Manut. Oke ya. Ya. Ha. Leng. Wah, kae ngumpul mulai piye ta kae? Mbuh. Iya. Yo. Iya. Entek nang sana kono. Kae, pojokan ae. Di. Wah. Nah, iya. Ya. Pangat dira. Biasane akeh buah ini. Iki. Telu paling. Telu. Telu. Wah, telu tenan. Wah, tenan telu. Telu, Bos. Eh, Pak, jadi peti ya. Oh, sudah apa, Pak? Ah, kae, mriye. Belum. Wah, buah telu. Telu, loro, telu, loro. Gila, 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 gila. Iya, wis ana. Masalah limo info biji. Di. Sik tak awet. Wah, kok utang tenan. Utang e piye kae? Wah, mulai tenan iki. Piye kae? Kae kok ana, Mas? Ah, wah. Berat ta cah. Berat ya. Enggak kuat ta? Enggak kuat, Cah. Di. Oh, oke, okay, oke. Okay. Oh, mutong. Oke, okay, oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, waalaikumsalam. Oke, okay, ya.